tamu istimewa. Oke. Iya, ini apa iki? Biasa Mbah, ini Mbah. Kene le. Kok pindah bareng. Bisa dikek kosok. Loh, iki alam le. Kloso alam ya iki. Kok kan Mbah Gimana? Oh. Wah, koncoku banget. Aku latihan le, Jan. Iki apa iki? Yuk, kayak biasa no. Umbah. Heeh. Wah, kok ya ora nyangking banyu nek kok ngumbah. Ya. Ya kono kae nek sumur to, Mbah? Tak uruk le. Yo ngalah. Aku main kejegur ae kok. Nek cewek piye piye sampean? Peper le suket-suket nih. Ya anjir daging. Piala kegantengan. Gimana ya duwe piala kegantengan peringkat Telu posisi. seret-seret telu no. Berarti peringkat telu lagi. Mbahku kok duwe. PMR Madya. Kene sini iki. Enek omong kok nggowo kok mbahne. Kayak to? Kosong le. Lah mau dadai kok nggo bae. Dumbah paling ya ben resik tok le paling. Enek Mbah wi Mbah. Memang kongkon biar kayak ada ono kabeh, wong tak adai. Tapi yo duduk iki lah sini sing mbok kok ngadai. Lah opo? Dikongkon ngadi duduk piala iki. Iki piala iki duduk nggone demit gak seneng demit nek piala iki. Demit iki senenge yo nek watu. Keris. Iya. Terus wit-witan. Ngono kan. Piala iki gak enek le ceritane demit. Tak terawang ki kosong isine. Iki opo ae le sing nek mbok gawa iki? Wis sampean delok to, Mbah? Sendem gimana? Iki apa le iki? Gombar reget wi Mbah. Napa iki? Nunut sampean mbahno pisan. Dantok jaran. Aku iki duduk ora buruh le, aku duduk ART. Mesin cuci Kok iso aku iki tukang ngumbah gaman. Ya yo menisan, Mbah, kan padha ngumbah. Gak iso le, gak iso. Wis mending kowe mulih, to. Mbahmu kok renak jotosane. Ojo, wow. Apa iki? Iki apa le? Pecut. Iki tambang le, tambang sapi iki. Yo Ki yo gaman. Gaman mah. Sino gak mbahmu sing salah le. Kowe sing pekok. Lah emang dicepakne Mbah kok ngadai kabeh, tak adai. Tapi yo ora tambang mosok tambang nek gamane. Nek taline kebolandoh percaya aku, song bahane kebolandoh enek sini. Sini kulit. Gimana tamu apa piye lho? Kuwi anu ditali kacang omonge. Kene gamane ya. Enek omonge. Matamu picek matron. Iki ngono paling bekase mbahmu yang sawah dilumpukne mbok gorene. Yo empuh tak gowo sama dicepakne kono. Cepok-pekok to le. Nah nek iki enek isine le. Krasa iku. Panas aku mengadai. Tane sujukne ora kebacok kowe. Iki le anjuranku yo. Iki wis rasa dumbah. Piye? Iki aja diwor. Piye apa? Iki lanang wedok. Iki naga sasra, iki naga gini. Iki kok nek diworne Dia anak. ngene lho. Dia anak lumayan. Ya jelas mana, mesti mbahmu kabotan mesti semper situ lho. Kaya wong stroke. Boyokno. Ayo boyokan barang. Stroke, boyok, cing manis, Mati lah, komplikasi lah. terus samurat dhuwur gitu. Tensi rendah tapi. Kan gak sinkron. Kudune samurat dhuwur tensi ya kudu dhuwur bentang cepet. Cepet nanti. Cepet mari lho. Mari nih, mari sehat apa? Ono. Mati lah lah ini. Enek sini lho, naga. Naga sasra. Tenger sing abang iki naga sasra. Iki naga gini.
nek iki diwor walik iki sing wedok. Ini lho. Mana? Mana omongno mbahmu kok. Iya. Engko kok ngumbah dhewe nek pengen ngumbah celupne jeding pisan ngono ae rasa baleni nek. Pisan lup ngene tok. Wis resik. Wis, kan geduk-geduke tok sing diumbah. Gak sabun. Nek mbok sabun ngene ra apa-apa. Metu kok. Ora, demit kok metu lho. Wis. 1.200.000. Nah, dumbane. Nah, iki kan konsultasi to, Le. Mek ngotok ya. 1.200.000. Wis to, manut aku mbahmu boloku kok. Lah anu, kok Oh iya karo iki, berarti 3 juta, Le. nek ditikoki. Iki piala ya anteng kok kirek untuk piala bareng. Nek ditikoki piye aku kok? Wis dumbang ngono ya. Oh, kok nek kurang trimo kok nyelupne jeding lup pisan tok. Sakmene batese. Bisa sampai kodanganane. Lecek marai. 3 juta. Kino mang ora ditinggali aku lho njikuk dhewe. Penting enek no, ya. Pas kuwi. Kilo puluhan kok pas kondi ora iso to. Iki 2.000 bareng. Lho, iki. No. Yo iki tok e. 3 juta beratus-ratusan lho, Jiro, lupa, 6, 10 pas le. Kok ngono ngitunge? Ora iso hitung-hitung le. Lho, Tapi pas. yo ora iki tok e. Hati-hati nek nyekel iki. Omono aja diwor. Nek diwor marai meteng. Dong ora. Wis. Ya, ndak ngomong bae ngono. Wis go abot. Terima nek kene nek ngono tok. Rasa sambat tak jotosi dhewe lho ya. Iya, Alim. Iya lah. Tuh perusahaan, wong latihan bareng. Bajingan. Wah, geger apa ya? Tanu kok nyapono? Aku nereng. Kok ora ketok. Goblok mlaku jene. Nggih, mlaku nggih sikil. Jungge moto. Aku mlaku gawe tangan no. Walah. Kowe kondi? Biasa to kok ora ngerti aku to. Kene biasa keliling, Walah. golek pandangan no. Ngono. Lho sak ngaret ya weh. Kene ngarit iki tumuan ya awakmu ngarit. Weh kan Tane sugih to. iki no nganu. Apa? Gaman mbahku. Kokon mbah nih. Iya. Gaman apa to? Dicekelan lho. Ben apa? Ya enek sing cekelan ben golek wong wedok, golek sugihan, ben Ngono ya? sekti, ben wibawa, ngono. Wah, jolaya. Nyapa? Mbahmu ganteng, Iya, sugih. Wah, jan renteng lonte-lonte barang. gak tau ya mbahku. Aku loro, kapan kae? Kok gandeng wedokan Kuwi moro dhewe, Bos. ngono? Heeh. Saking kegantengane ya. Di sawang ini tok lho kok bercahaya muka. Wah, jangkrik. Diki to, ki mau Pengen aku njaluk sitok nang leh gak iki. ora oleh. Wong ki khususon namane kok wonge. Aku pengen no, aku yo nyawang wong-wong iki mang lho, dina iki mang lho. Apa padha nggo kotakan sing nggawa akik, nggawa keris. Lah ya kuwi Iki dinane apa to? siji suro kowe. Makane iki Walah, padha dumbane gamane. wong Lah aku ngono ya. mau fotokane kono wah sampai nggo karcis barang wong. Antri ngono ya. Antri. Sembako ngono kae ya. Heeh. Ujul man. Enek Mbahne iki. pirang 2000 wong mbisi. Aku untunge duwe tiket VIP mang. Jangkrik, kulino gratisan mbahne. Oh, dikongkon mbahku. Lah iki nek malah cek anu petangsak. Gumane kong mbane Berarti sok iki njaluk ben. gak oleh iki. Ora oleh golek dhewe nih, Bos. Golek nek ndi? Ayo tak terne iki lho, Song. Iki Lah. ben ganteng mbahku asline iki. Piala no kuwi. Uduk, Bos, gaman ganteng sak dono iki. Piala ganteng sak dono.
Aku pengen aku Tapi demen enggak anget anjles. pergi umbah di freezer kayak ibarat. YouTubane malah anjles to. Oh. Iya kayak aku kayak pengen gaman-gamanan ini barang aku. Lho pengen apa to asline? Alah, wae rahasia. Penting Oh, pokoknya iya. pengen gaman aku. Cek tak oleh iki sik tapi. Mosok aku nggorono wonge lho roh. Dono nggone lo. Eh? Dono nggone lo. Lah iki tak terni. Gak usah. Ya wis enggak duduhi. Dono nggone nek di saiki ae dan tak rono. Gak ngenteni iki sik, apa mabot ya? Aku ya urung mangan lho. Ya wing mulia aku tak rono dhewe. Gone nganu. Pokoknya gone enek wit pring-pring sing nang kok apik kok gua kuwi lho. Kono kae. Sebelah kanan jalan nih gak salah. Lah kae ketok kae. Kono kuwi ae. Oh, Ya wis. enek dalan banggan pokoknya. Golek nek iso lemah ngene apa? Ya ora enek wonge to, Bos. Oh jaluk ngono. Ya lho. Tapi yo ngene. Eh? Duit Kak. Kowe teko aku duit lho wis panggah enek to, Bos, Bos. Utang sik to. Utang. Dia golek gaman. Kowe kok mesti to sing golek sapa, sing kok bayari sapa? Umume no. Wis Oh, sok alah. awakmu lho. Yo kebagian yo an. Bagian apa? Bagian diutangi. Wah. 2 juta ini. Akeh ram. Ki lek susuk kowe tak gowo, lek gak susuk yo gak tak gowo. Balik pura Yo engko lek wis aku sugih tak balekne to. 2000. Oh, wis utang-utangku mbiyen cateten to wis. Utang opo ndeh? Iya. Kowe harus tak lunasi lah, Oh, iya, ikhlas lah kowe sana. Berarti gak duwe ya. Yo ki, 2 juta ya iki. yo 2 juta wis. Ya iki cocok. Wis tak langsung rono ya. Heeh. Aku pengen. Lho kok ngelak lho Wengko? Eh? Ngelak lho. Oh, iya. Mergo ado. Kuwi Ado ngelak nek kono enek bakul nganu, bakul es. bakul es, Dolanan bakul-bakul. enek, Kak. Enek bakul es karo panganan. Yo 50 gitu ku es iki. Nggih tuku es pong-pong. Coba sak oleh niki aku. Wis aku tak langsung ae ya. Heeh. Rin, mari kon dhewe kok nggo sakino. Langsung telek mindi. Panik lek mimpi. Kowe ngrasake dengare men ngrasok. Rosok mbahmu ya. Lha apa wi? Eh? Apa wi? Iki pengen roh ya. Iya yo no. Itu kono to. Kini. Ora sedeng. Sedeng matane nyombone ora sedeng. Iya jadi. Wis colot ngono. Nah, Wah. Pengen roh ya. penasaran aku dengaran aku nggone sakno lho. Kok enggak biasa banget. Aku dikongkon mbahku ki mau. Ini apa? Ubah gaman. Mosok sak menake gaman. Lho, iki jek sepiro nek omah jek enek petang sak ya. Matane. Jelaya Mbah Giman, Pak. Sugih dhewe, ganteng dhewe sak desa. Oh, akeh gaman iki. Be yo akeh ngono iki. Kok syarat-syarat ngono iki. Mbah kek opo ke? Kok enek kiris barang ki opo ki? Kuwi duduk kiris blok. Lah apa iki jenenge? Keris Aduh. Oh iya keris. Wah, sakti mestinya iki keris iki. Ngomongnya mbah. Apa iki? Aduh. Ajeng get-geti we. Demek lho panas lho. Mah gak wani aku. Gak wani aku ngene iki. Iki nggih ganteng. Jelaya. Iki mari mbok go nyandi. Ya tak ubahne to. Nek ndi? Wong kono to. Mbah, wong ku lho. Wong sekti. Aku duwe kul buntet di an. Lek ngubah nih, aku melu. Lah yo, Lah aku entuk peh iki yo pas sik timing. tak duduin neh. Apa wi? Masa jane neh? Taram. Cok. Masuk to. Apa Piala iki? tarkam kok iki. Lah apa? Piala Mbah. Dut gamane mbahku. Ganteng sak jagat. Gaman kok piala ngene kok an. Tulisannya sama. Piala ganteng sak jagat. Wah, nomor 3 wah gendeng. Oke. Siji anjir. Terus. Sik tak ulene iki sik. Jebuk neh berarti. Yo engko ae aku rono neh bar awakmu.
ya bareng enggak aku ora ronggone. Wis tak Lah, terne iya, njupukne. aku tak ulih niki sik, Heeh. entenono. Yo, Aku tak terne rono. ya wis Wong ini walim tenan. anu Rusak. bae ta. Lah makan iki terne aku kancanono apa aku ora roh malah dianiaya aku nek kono yo. Sik tak ulih sik. Heeh. Entenono sik. Ceblok. Bolong ya. Panas Panas. to. Iki nyucuh. Aku sih oleh no njupukne lek iso. Entenono ae. Yo antene nek kene ndang. Mbah Gaman kul butet mending Matane malah turu iki. Wong enteni tangi go out. Wong enteni malah turu. lagi mapan. Walah, yo. Saiki Iya. yo. Kos lah kebengen yo. Kenapa lho iki? Iki lho, Mbah, aku ngeterne iki lho. Kowe neh bolak-balik kowe neh. Lagi iki. Aku cek fokus latihan lho iki. Iya. Ini asline kan musik, pemusik ta sini. Lagi dukun apa artis? Musisi lho. Oh, musisi. Musisi. Udah ngomong. Anu, Mbak. Apa? Mbahne kul buntet. Aku asine arepe pensiun lho. Lin. Kok panggah kong perdukunan. Lah piye rekomendasine kok iki rene? Jarine. Trum lho. Oh, hati-hati Mbah iki. Beda lho. Rodok bahaya, Mbah. Kecot lho iki. Kul buntet. Tapi motifnya kok bekecot nih, Mbah ya. Mengkel tak omongin bekecot tuh kul kuwi. Ya buntet le. Lah ya buntet to. Bekecot buntet. Oh, berarti bekecot buntet. Ini Emang apa ki Mbah gunane? Pikul buntet. Piye to? Iya to. Rene teko ngumbah apa? Ngumbah, ya ngumbah sak gunane barang ki apa? Aku nemu imu soalnya. Pas to, siji sura nemu gaman. Wah, ances sih tak demek Mbah. Ki bar ngising lho biasanya. Bener berarti. itu ngising barang. Seneng macam tak kaplok iki. Konsentrasi iki. Mbah. Mesti wong iki kudu kampling ya. Kau lah leno kuwi. Wah. Berdosa le we. Lah dia mau mesti turu ya. Wah, nggak turu. Turu ini mesan. Oh, tangga Aku tidak ki- semapo atau penyapo. Aku iki poso le. Poso gak turu. Dadi ngantuk sak wayah-wayah dadak ngono kan. Jadi omong spontan ngono langsung turu ya. Heeh. Ki fungsine le. Oh, apa Mbah sini? Gara Iya. sugih. Sugih yo. Cok, Terus cok, kekebalan. Nah, gitu. Kekebalan karo nggih kerja le iki. Dia kerja. Tapi cocoke gak nek darat atau gak nek banyu le iki. Udah terus nih, Neng udara. udara. Jadi ngene, terus kuwi. Mano ini. Kowe isone apa nek banyu ya nek ndur kapal. Apa nek udara ya dadi pilot, Oh, pelayaran. pilot apa nderes kambil ngono kuwi. Pemean. Munduh duren. Kok ketek berarti. Nah, Kuwi nek udara. Kuwi cocokmu kerja ngono kuwi. Wis iso menek to? sidik-sidik iso Mbah. Ndelok. Tapi rawani dhuwuri menekku. Ah wani le asine. Tapi nek jero iki nek Enak Mbah. nyonine. Mbahmu le sini. Biyut. Buyut. Biyutmu jenenge Weryo le. Werjo Sentono. Masa Ngeri. buyut kuwi. Buyut Buyut. ngeri to. Ngeri dukun nih bagian. Biyen. Tutu. Wah, gak sopan le. Kesopananmu kudu dijaga. Superane Mbah. Mbah, Anu, telamu rasa- masang, Mbah. Rasa ngerim. Kuwi duduk telo le wong Lha iki apa? ben koyo dukun ngono le, menyan. Walah.
kira berkartela lo. Iki gak perlu diumbah le. Ndak terus piye nek ngrawat mbah carane iki? Iki mek tuku minyak pambo sing murah ae. Ojo sing larang Japaron le. Sing larangnya sampai piro mbah ngono biasane? Ya iso 1 juta barang. Ah, 1000 ae lho. Kok mek Murah kuwi. Iki ra di dhuwit. minyak pambo cukup. Carane Heeh. minyak pambo mbok tutup, buka, Heeh. tutupe, itu mbok tutul-tutul gini, baru mbok delehne sandingi. Kuwi nek entek berarti yo Dipangan. kabar. Kan dibuka to le. Ya goblok. Ngabar le, Iya, kan wis bener. dibuka. Ya bener. Ya, Tapi Mbak. nek jero ruangan tersembunyi le yo. Terisolasi. Berarti Tersembunyi isolasi iki dibungkus le, iki isolasi. terisolasi itu isolasi. Lah yo nek Iya, dikubete iya, kene wis, kan iya. terisolasi. Oh, bener weh. Nah, Nanti kuwi iki gak perlu awakmu sing diumbah. goblok. Aku ora ngerti ngono. 450 le. Biayane. Konsultasi ki ragate yo sekolah dhisik le. Murah men iki. Murah matan tenan. Lah aku malah Piro? 3000, Bos. Kamu akeh iki, aku yang ngurus sitok ndil tok. 450 le. Duwike no, jaluk. Apa? Duwik. Lah sing golek sapa kok? Jaluk duit aku lho. Rasa cedel-cedel to le. Aku terus sih. Kan bakale yo gak disaur to. Lah ngono kuwi lho. Seneng to. Iya no, ini seneng awakmu no. Wegel aku ngeter-ngeteri iki asine apa wegel aku. 500 pisan ben genep. Duitmu akeh le, Jan. Lah iya. Cebak, Mbak. Omah lho, Cik. Ngene. Opo ngene? Lemari tok. Dada. Wis ndang. 50 Tak kekne dhewe apa kuwi? Aku 500 pisan ben genep. Iki. Ro. Lu. 6. Tak kene 600 engko sing 100 nggih boleh. Anu. Tuku es karo ngopi. Mbak. kurang le iki. Kurang tuh. Iki mek 250 le. Iki tak gua lho iki. Iya. Kok nek tanganku lho iki. Malah kelong duitnya nyo. 250 tambah 200 sih piro? 450. Kurang 200 50 no? 250 tambah. Pas 450. Kurang 50 to? Tak duitku nyo. Lho, pas to. Wes. 4. Oh. Ciro lu 4. Aku gak iso hitung-hitung le. Kira piro? Iki pas 450 le. Lah kok ora iso yan? Pas 500 yo. Ini punjulan 50 janimu. Pas le malian. Ya kok kuwi lho. Lah, Mas yo gak disaur kan dikeki panggan. Wis pokoke aku mbok bolo aku tak kei. Iki nah, terus piye kelanjutan? carane nek nggunakne iki le. Heeh, piye? Banten iki.